wabarakatuh. Sugeng rawuh, para rawuh ingkang kinurmatan para sesepuh, para pinisepuh, Bapak Kepala Desa Pulau Sekandeng saha jajaranipun tamu undangan lan warga masyarakat sedaya. Mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng saha berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapangaken kula minangka pranatacara ing acara ruwatan lingkungan Desa Pulau Sekandeng. Ing dinten punika kula ngaturaken panuwun sanget dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa rawuh bebarengan nderek andum kabungan lan rasa syukur dumateng Gusti kang mudhun dumadi. Para rawuh ingkang kinurmatan, acara rawatan lingkungan punika minangka wujud rasa syukur kita sedaya dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sampun paring berkah katentreman lan kamakmuran tumrap warga Desa Pulau Sekandeng. Kajaba punika ruwatan lingkungan ugi dados sarana kanggo ngresiki lingkungan, resiki batin saha njaga keselarasan antarane manungsa lan alam. Sejarah upacara ruwatan ing Desa Pulau Sekandeng Gedhong Tulungagung bisa uga duweni oyot sing dawa lan sugih makna. Nanging informasi sing luwih spesifik muga bisa diolehi liwat wawancara karo tokoh adat utama warga lokal. Nanging umumé upacara saka kabudayan Jawa lan asring ditindakake kanggo ngresiki lan nglindungi manungsa saka energi negatif utawa bencana. Sejarah sejatine ruwatan ing Desa Pulau Sekandeng bisa uga asale saka legenda utawa tradisi turun-temurun kang bisa ngrembake kanthi pirang-pirang abad. Upacara iki nduweni nilai budaya kang wigati banget kanggo njaga tradisi lan relasi sosial masyarakat Jawa. Titi siaga. Penetapan tanggal kanggo upacara ruwatan biasane ditentokake adhedhasar tanggalan Jawa utawa acara tartamtu. Contone graha surya utawa rembulan. Tanggal sing dipilih dienggo nduweni makna khusus. Sesaji ing upacara ruwatan ana sesaji kang lumrahe awujud sesaji kayata panganan, kembang lan asline tatanan. Kurban iki dianggo minangka kurban kanggo roh utawa dewa. Titi laksana. Prosesi ritual upacara iki asring nglibatake prosesi ritual ing ngendi pandhita utawa sesepuh adat mimpin donga lan mantra. Sajroné prosesi wong-wong padha ngumpul kanggo melu lan ndelok. Prosesi rohani salah sijine ancas utawa upacara ruwatan yaiku ngresiki spiritual masyarakat. Iki bisa uga kelebu maca donga kanggo nyegah energi negatif utawa penyakit. Pembacaan kurban sawise kurban lan prosesi rampung sesaji asring dibuang ing kali utawa segara minangka tanda ngresiki. Titik purna. Pahargan lan kebersamaan sawise upacara wis rampung, masyarakat kerep maraya kanthi mangan bareng lan kebersamaan liyane. Iki minangka wektu sing tepat kanggo nguatake hubungan sosial ing masyarakat. Ing upacara ruwatan ana ubarane lan bunganti, yaiku sesaji kang lumrahe awujud sesaji kayata panganan, kembang asli tatanan lan kurban kang dianggep minangka kurban kanggo roh utawa dewa. Para rawuh ingkang kula hormati, sampun sedaya acara kita lampahi kanthi lancar lan pinaringan rahayu. Mugi ruwatan lingkungan menika dados berkah tumrap warga Desa Pulau Sekandeng lan mugi desa kita tansah tentrem, guyub rukun lan makmur. Kula minangka pranatacara nyuwun pangapunten bilih wonten puter lan lampah ingkang kirang prayogi. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring rawuh lan adil ing acara punika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.